Baik hadirin yang berbahagia, itulah tadi ada sedikit permasalahan ya. Insya Allah akan kembali normal kembali bersama Sang Bintoro Muda dan juga Podo Karum Audio Musical Production. Hadirin, kita sambut atraksi yang selanjutnya secara spektakuler dari Sang Bintoro Muda. Ada Gandrung Banyuwangi kolaborasi dengan Sang Garuda Wisnu. Selamat menyaksikan Sugeng A Mirsani Sumonggo. Enak wis Mas. Oh, iya nok yo ditandangi kalem-kalem. Heeh. Ana ning kene tratah kunir kidul Buk Pecok ngulon nak tandang gawe ning gone Bapak Sipul tansah winaringan rejeki ya nak yo diparingi payung nang sirsaning Gusti. Enok ditarik berangkat. Dikae paringi tembang pembuka ya no, ayo ditimbali Bapak Sipul kalian Ibu Sipul kalian pinanganten kekalih diparingi tembang Maku Walon bersama Sang Bintoro Muda dados. Monggo Bapak Sipul nggih kalian Ibu Sipul jarine njaluk tembang sing penak-penak ya Pak Sipul mawono gangguan titik. Gangguan ini saiki wis penak karo padha karep. Iya, gebeblek gandeng karo Bintoro ya Pak Sipul. Mas, vokale Mas, nambahin Mas. Vokale wedok Mas. Ayo, Ibu Sipul kalian Bapak Sipul.
Aduh jan diparingi tembang Pak Kualon kalem-kalem kalian Bintara Muda ya no. Menawi wonten Bapak Ibu nggih nedhi tembang-tembang lagu monggo ajengi joget kali gandrung nggih sumangga nggih. Monggo enok diparingi tembang sing kekalih kalem-kalem digoleki nggih. Tembang kaping kalih nggih dipun khususaken kageng pinanganten kekalih Mbak Desi kalian Mas Wildan nggih, impen-impenen nggih. Cik nimpen-impenen kapan ndang mudhun kuwade sesuk ya nak ya. Ditanjakno kalem-kalem bersama Bintara Muda dados. Ayo Nduk Desi kalian Tole Wildan monggo metu yo Nduk yo jene kabel kajate nggih Nduk Desi kalian Tole Wildan monggo nggih oh ayo no Nduk Desi kalian Mas Wildan nggih nyawer gandrung ayo nak yo muga tansah pinaringan kabel kajate nggih.
mau diparingi tembang impen-impenan Nduk Jenny. Ya, ya. Tembung pemundutan lagu Panasiati. Panas jopo jero. Yo. Duh kado ya Nduk. Dipenak-penakno ya Cak Sipul. Bengi iki seneng-senenge sampean ya Cak. Sugeng dalu Pak Elon. Waduh, Pak Deku rek.
Bambang Panasiati ya nok ya. Endi kok ono sing metu? Mboten enten blas. Iya, njaluke dikoyok lagune, ayo, heeh. Wis winginane, heeh, ndadekno ambek dijawal-jawil. Sing penting nyanyiane sing penak, heeh. Sing nyemek-nyemek. Iku, Mas maneh sing apik sedotan barang iku, ya. Winginane njaluk lagune sing penak tapi ora nyangoni. Oh, ngoten. Ya cul. Nyangoni akuan iku Rama. Oh, iya. Monggo sing ngajengi nedhi pamundutan lagu, monggo. Sumangga Bapak. Sumangga. Heeh. Niki kaya mboten nang to. Oh, iku ya apa jare Pak Sipul iku. Bapak. Hara. Wis. Bapak Sipul iki. Heeh. Ayo Pak Sipul, njaluk lagu apa? Heeh. Iki wis lagune napa Bapak? tak kei gandrung ayu-ayu kok gedang Barlin loroan. Biyong. Gedang Barlin iki. Iya cilik tapi mentek, Duk. Oh ngoten nggih. Iya ora apa-apa. Pakai jempolan. Heeh, sing situk kaya lam daur. Iya, nggih. Nedhi lagu napa monggo? Jarine njaluk gandrunge sing suwe, semonggo. Napa Mbah ngriki jenengan nggih? Ajengin joget monggo. Jenengan joget kalih kula napa kula sing joget mriku? Oh, iya, ayo. Napa kula sing gendong jenengan? Iki bae ayo. Monggo, Mbah. Dibarengi. Heeh. Monggo. Dijogeti lho bae, heeh. Nggih Mbah, monggo Ayo, Mbah. Mbah. Mboten usah sini sih. Wes. Benjing pun Dijogeti. mboten enten. Benjing mboten enten, Mbah. Nggih. Nggih, benjing alih teng plerenan. Nah. Benjing pindah Mbah. Heeh, nggih joget no, Pak. Nggih. Heeh. Lho, nyelentang-nyelentang. Wah, sampean ndak keduman, Mbak De. Supe nggih. Pun supe. Nggih. Tarik pajek tok yakcul. Biyong sehat selalu nggih Mbak. Aduh, Kula bae mboten di napa-napa. Mbak. Niki napa sing abret-abret niku mboten napa-napa. Aja ngono. Kula temen jenengan langsung nggih mboten napa-napa. Lah ya Mbah Dados- melok wangsul. Dados bojo tuwek nggih mboten napa-napa. Lho, promosi kowe nek rondo. Nggih. Oh iya. Abang-abang lho. Tapi Romo. saiki tok. Besok ya ketemu bojone. Abang-abang Romo. Bae ditareni nak. Heeh. Ditareni lagu napa Pak De? Lagune napa? Heeh. Lagune Napa gerajakan? Gerajakan napa Salome? Mate manjeng, pokok ojo keliru nyebut. Heeh. Apa lagune engko yang kedua? Apa lagune? Ndak apa-apa nyawer sampean ngomong aja lagu apa? Oh juragan empang sampean ku ya? Ya wis, oh juragan tok pokoke nek kene. Heeh. Monggo nok ditarik kalem-kalem bersama Sang Bintara Muda. Gandrung Banyuwangi ditarik kalem-kalem gerajakan ya nak. Cak Sanip joget Cak Sanip Cak Ujud ya. Ayo De awas no iso. Ada podo karep audio ya no.
Sipul kajate Bapak Sipul ya nduk ya. Monggo Bapak Sipul joget Bapak. Wis kepingin nekakno Bintara Muda iki wujude ya nok ya. Lega wonge mantuk-mantuk tokat mau ya. He oh he oh. Matur nuwun Pakde. Nduk Jeni ana dulekan nak. Njen apa Rama? Pakde Armo utawa Kang Mas Armo mau didulek jarine ndi wonge? Endi? Pundi piantune Pak Armo? Bapak Armo. Heeh. Wong iki jaruke tuan rumah iki jogete sing tuwuk, lagune sing tuwuk mareng ngono mburi digebrak-gebrak tumpakno manten, reoke digulungno sing prabot digundangi. Sing penting kerduse kebak. Lho, ya iku wajib nak esuk wis wayahe bayar mekar. Waduh, mekar awe-awe. Oh, ana sing guyu banter nek mburi, Nduk. Weruh nek cicilane selawe sak jutahe. Oh iya, pancen wis umum. Aku dhewe 2000. Umume. Iya. Heeh. Bapak sinten? Bapak Armo. Bapak Armo. Heeh. Monggo Bapak Armo kalian pamundutan lagu Mas sing ganteng mau. Nggih. Sing dipik sedotan aku ya ndak ro jenenge. Sinten wau? Niku sinten? Damel baju abu-abu. Nggih, abu-abu lha iki wong Pundi? iku. Lah iki paling. Lah Mas iku ayo. Iya mau. Lah jenengan mboten joget to? Ndak joget mari bayar ndak joget. Pokoke lek mboten joget kula nggih mboten puron. Ayo. Ayo. Pokoke kudu joget riyen. Pak Darmo digeret Mas. Ayo Mas, Pak Darmo digeret Mas. Dan sampean geret kok tak geret genteng. Heeh, manteni Mas Wildan kalian Mbak Desi. Aduh. Aman wis enak kok. Jos pokoknya padha karep. Heeh, iku mau. Iki jane napa? Heeh. Ngaget-ngageti. Nggih. Napa Pak De? Dalem. Oh, gak apa-apa engko gandrunge tak tokno maneh. Iya apa jare cacak wis. Nggih, mboten napa-napa, Pak. Nggih. Hah? Oh nggih, ora apa-apa gandrunge ndak salin kok. Engko nek wayahe sik ana waktu njaluk sambutan tak sambutno. Tapi lagune ya mele-mele lho ya. Nggih. Mergane ndak nggawa organ lesehan. Nggawa organ ruturuan iki. Monggo. Lagune napa, Bapak? Salome, Pak. Oh, Salome, berarti ini single ya nak ya. Heeh. Sik tak persiapan sik Waduh, nggih. ambekan ya nak ya. Salome ya. Mboten iki rada mendhuwur lek gak mendhuwur. Saya aja dibuka ngono, karom. Lho, niki lek mboten dibuka Lho ngeten. aja dibuka ngono karom. Kula mboten saged salto. Lho aja. Pripun? Oh kok ceblok. Oh iya, ndak usah salto. Pokok joget ambek dipenek titik ngono wae ora apa-apa. Heeh. Nedhi kalih kula. Waduh. Waduh. Niki mawon nggih. Nggih. Garudae rada lungguh nak ndak apa-apa
apa-apa. Garudae silo sik nak, silo dhisik. Gase dicoplok ngadeg kulon ora apa-apa. Iya. Aduh, jan. Itulah zaman ayana selome dimana aduh Awas ya Allah lo. Iso. Awas tadi. Sikat. satu Iso. Awas. Waduh Wadi. Awas. Ayo Wadi. Go. Dos. Iso we. Lo. Go. Waduh. Sabar bedek kena. Ya. Hos. Waduh. Jan Pak Dearmo iki jos gandos jogete, heeh. Pak, sarungnya aman Bapak? Manteni wis metu. Heeh. Pundi manteni? Sing pundi? Heeh, Mas Wildan kalian Mbak Desi. Nggih, monggo. Pokoknya lek dereng nggih. lek dereng medal aja sampai leren ya. Di syuting ben tukang syutinge ndak syuting-syutingen. Heeh, monggo di syuting ambek joget bareng, ambek gandrung ngadep nang kamera. Ini momen satu kali seumur hidup. Heeh. Ojo bolak-balik. Heeh, ndak ilok ya. Muga-muga diparingi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dikei momongan, diemong sampai kakek-kakek ninen-ninen, atut runtut tetutunan apa jenenge? Atut runtut ret. Ya wis ngono iku mau. Susui tutuk kentut marine. Ya pondok atut runtut patut reruntunan ngono lho. Reruntunan. Reruntunan duduk retutututan. Duduk ya. Iku digeret lho Mas Wildan mbek Mbak Desine iku kelambian putih mbek kelambian ireng. Mantene ganteng sing wedok nguayu jan ya. Sampai ditanggapno reok nang Pak Sipul mergone wis seneng wis wayahe saiki. Ramen-ramene besok munggah kuade mau wis dikek tembang impen-impenen ojo ngimpi saiki sik ya nduk ya kesuk ae bincing mawon ayo nduk Desi monggo katuran kalian Mas Wildan sumangga
Nggih, menang tengah gandrung kali Garuda di syuting sing ayu sing ganteng. Momen sekali seumur hidup nggih. Ojo 2 kali ndak ilok. Tapi nek bangun nikah oleh. Heeh. Monggo ayo nak gandrunge apa Garudae sebarang sing jejer. Heeh. Jejer, ayo Garudae nak ngadeg nak tenang oleh dum-duman. Ya. Ngene iki aku nek ndak maine apik isinan Cak Sopyan. Wah, diawasi budayawan sepuh nggih. Hormat kawula Cak Sopyan nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umur Cak Sopyan. Matur sembah nuwun Cak Sopyan channel nggih. Benjing juga akan diupload di Cak Sopyan channel dan juga Akang Budaya official nggih. Dadi akan diupload di kono. Ndak ning kamerae Mas kamerae tok. Apa jenenge Nduk mau kameramene Nduk? Zareta. Oh. Nek Zareta iku sing resmi, sing rodok resmi Akang Budaya karo Cak Sopyan ya. Wis bledos kontene Cak Sopyan kathah hartane niku nggih. Napa lagune tembang enak? Kon yo ngono, Nduk. Kok iso bolak-balik kate rubah-rubuh. Winginane yo ngono ning Senduro ceblok teko pentas. Lah jenenge Fitri Bowan kan ki opo sih? Diparingi tembang wurung aja sampe ana godho diwurungno balak musibah paring ana rejeki ingkang kathah ya nak. Ditarik kalem-kalem bersama Bintoro Muda Dados. Sembah nuwun masih kata rezekine nggih Mas. Wejan royal temenan keluargane Pak Sipul iki yo. Akeh rezekine nggih Pak Sipul nggih. Anak-anake mantu-mantune paringi slamet sedaya nggih. Production Bolo, ada Zareta HD Video Shooting Musical Production, ada
niku mau tembange wurung mandar wurung balake nggih. Nduk ana tembang sitok engkas terakhir maring ini reoke ndang dilebokno sakaken niku mau kemantene saking dengop-dengop heeh. Engko perkara mari reok Pak Sipul njaluk gandrunge dilebokno maneh pas jejogetan malih kali tamu nggih monggo nggih. Jos niku. Nggih, sing penting reoke dhisik dilebokno iki terakhir nak tembang nggih. Kula wonten jawilan saking Pak D niku wau wonten Kak sinten niku mau. Heeh, Kak Madi, Kak Tuan Madi kalian Tak Tuhan Selok. Nggih, monggo katuran. Oh, Kak Tuhan. Mboten wonten sambutan nggih karena masih dalam ranah kreasi. Monggo Kak Tuhan. Kak Tuhan kalian iki Kak Madi. Biasa senengane nyawer. Monggo. Nggih. Angsal penghormatan saking tuan rumah niku wau. Kak Madi monggo kalian Kak Tuhan. Nggih. Langsung joget kali gandrung nggih. Heeh. Lagunya no dangdut tetap kendang kempul nggih, soalnya dek wingi mantun kena sodrek. Mantun viral, kena lagu dangdut ngebor pas dituntut. Semoga Iku gandrung sing wetan dhewe sing cilik koyo gedang Barlin, met dihukum. Sisi. Monggo Kak Madi, kalian Kak Tuan. Kak Madi kali Kak Tuhan. Nggih. Semoga Ya mpu mari ngene apa aja ditabose lek gorong rene. Waduh ditoto dhisik nang Kak Tuan mbek Kak Nggih, Madi. ngoten. Kerduse kudu kepet. Niki tembang terakhir nggih mantun niki reoke ndang dilebokke. Digulung-gulungne mangke yen wonten tembang lagu malih mantun reok utawi nedhi Cak Sipul nedhi digoyangke nggih monggo. Gandrunge aja salin yo nak kalung kuluke tok ae dilebokno nggih. Luma-luma kono mbek sewekan. Mas Tuan niku mau. Lah niki to senengane cen nyawer. Nggih. Niki Kak Tuan napa Kak Tuhan napa Kak Madi niki? Kak Madi. Kak Madi. Kak Tuan pundi? Kantun Kak Tuhan nih, nggih. Kak Tuhane pundi? Monggo. Loh, monggo Kak Madi. Mboten. Mboten. Lagu nggih. Semonggo. Mas Al, ayo. Sarangan Bintaro Muda. Tibake bolo lawas lali aku. Yo ala sehat yo Cak yo. Os. Puter-puter yo le. Bintaro Muda. Iki lo barang no.
lagi. Ada Sareta. Hey, hey, hey. Hey. Ada Sareta video syuting dan juga ada Podo karep audio bola. Ada Bintara Muda lagi deh. Matur nuwun Kak Madi, tibake bolo lawas iku Nduk. Nggih. Masih bapake bebun niku barang Cak Bahari. Biyen ngrumat PT aku Nduk, PT potong tapi rugi tok. Leren tuku reok wis tekor. Bolak-balik rugi pas tuku reok wis enak joget-joget mbek awakmu ya. Alhamdulillah. Ya Nduk, wis paripurna wayahe gandrung sampun nggih. Mangke ditutukno malih menawi wonten pamundutan nggih Cak Sipul nggih. Saaken anak-anake ponakane ditumpakno reog kalem-kalem. Nduk, gandrunge dilepokno kalem-kalem nduk. Sumangga dados. Dados. Ya, ye. Sipul pamit dhisik gandrunge ya Cak ditutupno reoke saaken ponakane ngantuk kabeh. Nduk prangka berangkat. Orang sang blengok kaya utara ini. Iki wujude sang Garuda Wisnu ya le. Was. Oh. Oh. Guys. Ruja. Oh. Joy!